yang mati isi yang iso kelinga kape kena sing tau dilakoni parah-parah kebayang-bayang di kegong impi apa? Orang jel bukit nyebrang teh di hati koyo lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi ora sesono sing paling gemati ayo ora nyoko kowe sing paling Dumes, ya sih gue Dumes di. Astaga. Dumes saya agak turu ya. Oh. Hah? Oh, kok mendem? Sepinero aku seneng mudaro liane arep cemburu kok tutu sopo sopone sing awale perhatian ning akhire kowe malah menghilang liane pengen ku siji kowe ternyata ane halo dudu aku mencerau adikmu masukan galong isi so Sisok kelingan
kembali pasukan jogetnya yo. Asik kerapi penyanyi apa pengen ku siji mukowe orang nyokok kowe sing paling anak.